Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Kembali lagi bersama Piki Plit Channel. Saya tangguh peci bos. Ini spesialis Ramadan. Ini. Oke bosku, gimana ceritanya arep balik kerja nih Bojonegoro. Terus di WA karo Didik Gembeng kon ngeteno nih Pak Didik Kulot. Sekalian pamit ngene Pak Didik Kulot lho. Ngomong tok Mas. Ngomong apa? Ya ngono, kowe kok bali. Ki Adik Gembeng ning ngono. Kan wingine Gembeng WA, Adik Gembeng. Bojone sapa, Mbak? Dini. Dini ning Jombang lho ning video-video wi. Golek kerjaan terus tak titip no karo cas-cas ning proyek, berarti melok kerja aku ning proyek lho. Iki mung teko wong, engko tak surpene delok apa raine. Aku urung raine. Kayak apa, Mbak? Bagus kok. Bagus tenan pura, tak guru kayak aku. Wah, dibalik kok jadi bagus ora. Yo ora mungkin kene iki tok kok pamit kok. Jenenge wis minus, kok iki minus. Minusnya apa? Minus sih kurang dari nol. Apa nih? Video nih? Aku minus apa toh? Ganteng, terong ganteng ini nilainya. Main toh, main ganteng masuk melek toh. Iya iya. Tapi ngenyek. Ngenyek tapi gak apa-apa lho, kayak cili. Kayak cili jadi nyanyi aneh gembeng nih. Asu nih. Body shaming ini kayaknya gak buku. Gak kanggu, nongor jauh body shaming gak kanggu. Biasa. Tapi ya nyapa Ben, kayak itu lucu ya. Misalnya enak mau lucu kayak bayi sih, bayi-bayi. Enggak kan cara cowang kok nongol ya. Aku rong teko wis ning kono. Terus aku tekan mau terus duduk-duduk. Ya wis muni lebar, engke nek sang goyu kak kakak nyapa. Kabeh. Samplok pone. Dadi wis ngono lho. Kan nyerong banget mukul lho, Ben. Terus video call gembel angger-angger video call cuma kurang detik 20 detik engger kang ini tak. Ono tok we di pateni. Ngono lho. Kan hibur tok. Dadi wis kulino bos kok. Mbok support peragi aku lur, mbok support peragi. Iku adikku lu melu mandor sapa? Apa terlantarno lho. Melu aku mau mandor aku kok. Yo. Aman tuh adikmu, wis tak titipno cacah ning proyek iki. Suara nakal. Gak tapi wis kulinan nang proyek to. Mugane ngomongku semi. Jadi semi iki maksudnya anu apa wis iso setengah kerja lho, maksudnya wis iso nyandak las, iso menek. Nek kerjane konstruksi baja. Aku sok menu ya iki. Yo. Aku semi. Mandor we. Mandor. Tapi mandor sing ning TikTok kan viral lho. Mandor sing go berani kuline lho. Sing go berani kuline lho. Yo. Viral nang TikTok wi, mandor-mandor lah. Kalau Malaysia. Ya, aku mandor-mandor sing ngono wi, tulung lur, tulung wi mau proyek iki kerjane soro ya to. Malah duwe mbok gowo. Dik go mulih ngono kan. Mlayu dik WA gak kenek. Oh ya, kayak ini. Gitu. Mukae matane aku ning kok riyo ning riyo. Ning riyo kebidok to. Mulai adol wesi 6 juta tak ngomong. Wong 6 tak numpak pesawat. Mulai ra go dik popo to. Das. Tak lanjut karo Didik Gembeng. Didik Gembeng in frame. Oke. Lah. Wajah kok ngelongo iki. Ibu bos, aku arep balik bos tanggal iki kok. Sangone dungo apa? Gua ora duwe aku nyangoni kowe apa? Gah. Aku malah tukok rokok kok. Tukok rokok. Iya. Kerja kok gue kok senyangoni aku. Ini kerja nih. Jopo lah ya, kerja lo. Ini ngomongnya Pak Didik Kulot lho. Ini mega. Ya kok gue tau ini kamera. Gak ini HP ini kok. Gak wajahmu bayang HP ini. Oh mega tau, jejer karo wong elek. Iya. Bet sih ya. Gak, in frame. Ini kurang di blok, ini cengoh. Tak keplak dasmu, pisan ini kurang. Ngelok, bro. Oke. Ana lo. Oh. Halo Mega, bos.
Iya aku sak nomor gak? Sak nomor. Apa togel? HK sak nomor. Gak punya nomor. Gak ada nomor. Baik kok balik kok ini. Jadi balik kok kan pada dikulat tuh. Mulai jebok tas, helm, helm terus. Balik tambah. Terus sanggup pura. Orang. Gun tahu nih. Enak masang gun in frame. Ora-ora nyunggur ning video tok ben ketok aku ki mlarat ngono lho. Asu ini kan yo mlarat to, Gun. Nah, eh. Kok malah peteng ngono? Gak cahayane nang Gun. Awange mbok tutup Gun. Wis dawa apa to iki? Wis. Ya kayak senen sing delok. Ala ora apa-apa. Sori lho, ya kayak dembeng keker. Oke, Mas Anggun nang njaluk sangune 8 menit Mas Anggun. Piye? Ayo. Ya kata-kata mliki wis. Sik to awake mule balik kerja. Dik dik inginane adikku tak telpono. Iya, adikku mel kowe kerja terus. Mbok titipno sapa kok salah mandor. Ya critani lho, Bang. Kan ning kok Bojonegoro enek enek mandor sup, enek sapa nanyar dong lebu ning kono. Lah ngono aku kan wong wis akeh. Ya terus tekok tangan kanane mandor wi jrene. Lebok ro kono sik engko nak ngene dhewe kotong. Dilebok nang aku, ngono lho. Ya terus tak tembusi to mandor sing anyar wi, sing suka nanyar wi. Tak tembusi. Di semayan di dino Senin, Senin dinginane kae, tapi gum pasti. Lah terus adikmu budal Senin isu. Kono kono jebang. Ngangi ning kono telepon sapa ra iso. Wis tak kae nomor truk. Iso ra diangkat. Terus tangi ta, Bos. Proyek jam 8, Bos. Rajangan karo truk langsung dilebokno ning mandor kuwi. Aku lali ngomongi. Lali ngomongi nak. Kuwi kudune melok aku langsung. Masa orang aku telepon mandorku. Wis dilokne dhewe gak apa-apa tapi penekan, wong semi semenek ngono to. Itu kan salah kamar. Dan terus iki melu mandor di, mandor sing aku, ora aku. Wis arep tikus ning ngono. Enggak. Gue sampe di isukmu. Aku dikit pis, wong akeh. Benya apa? Bulat jadi. Ben, gak apa-apa. Karo benya apa? Hah? Kok ngiwon nengen mati. Ben. Proyeknya tak gegem to. Ben. Kau ini pangkatmu ini kenapa tadi? Welder, Bang. Itu tukang apa? Tukang las. Maksudnya, pas nama? So, wes toh. Gitu, gue ngelas, pokoknya beneran gue ngelas ya. Masa? Iya, ngantek dua, dia ngantek kobong bareng. Paru-paru gue serenek gue gitu. Jaringan wifi nyapa gak? Nyapa gak jadi? Orang itu, adikku turunnya neng opo, neng mesku. Ya orang kau barang. Ya ya ya. Neng atus. Ya neng kamar mandi dalam tu bebeng. Mangan ini kau apa yang ini? Tuku. Baru tuku. Ya orang ayo kak karangmu man tuku neng dia neng. Buah kol jan kau yang anu neng kono. Nunggu di pasar. Lokasi pasar Bono. Bangku adikku gabuk aja nih gabuk cak mangan. Tonyo ni ae ning kono. Di tak kancak di tebeng kok. Wong titip tak jaga. Tapi mbok kon proyek ning apa? Lho kan wong iki ahli proyek to. Tak wis kulino soro to. Wis kulino ning lemah gelem kok. Lemah. Nek nah, aku soalnya amar wak banyu dadi banyu lemah di lemah iki. Lho kok ngerti de battle makan lho wong iki. Adeh. Oke. Okay. Battle makan. Dadi wis. Karena kan namarannya pasti sih tapi pin. Uangannya gitu tak kira pitekan kira kira mayar ke pete kubune. Pete masuk kabe, kok sok pitekan. Wah. Kalau kayak lu pipi lanang pitekan lah, malah ke pete mau cari. Cinta mau kabe. Kabe. Iki kowe ngonteno beng ngonteno. Pilih lagi kebeli, gak kelam ngonten lah. Ya Bang? Ngontar dia ngontar di sebarang videomu pasti tidak ngomongkan ya Bang, emang iya tapi pilih dia yang ngontar apa?
subscriber ku nang wong abah nah. Wes Duryawan habis. Pak Didi keluar baru mandi. Yo yo poso. Sopo telepon kowe? Kerja apa roh bojomu? Kerja, sopo di telepon ambek PI. Hari ini kongkon pindah mandor. Terus? Tapi ini daripada pindah agama, kongkon pindah mandor. Aku mau lagi dulu status PI jam sama misalnya 10 udah lagi kudar. Apa ngopeni Mas Munah iki lho? Budal apa kok iki ngopeni Mas Munah ketemu karo Pak Didi. Oh iya mau budal. Iki lho. Wis gawe video karo anakku ya paling budal. Masa? Iki kok budal. Iki status. Ya terus kowe WA mong. Ayo bojomu wis aman, Bos. Namanya apa nggak status dari mapan turun nih? Orang turun ki konten. Bujumu ki nih kono model piye bergeda apa? Piye? Di style piye? Bujumu jadi di style piye? Yang proyek belum? Diploma itu. Eh kak cerita apa kok? Orang jadi di style piye nih kono gitu? Ilbert double. Aneh kok. Eh aku mau ditakoki PI ngono. Adikmu wis tau kerjane proyek porong. Wis tau wong piye awake mbok betele mekan kok. Tak PI takok. Wis tau kerjane proyek porong. Kan untuk semen. Enggak, ya dong kayak sih dipasang PI moniko, PI moniko tapi beda enggak. Nah, PT kan. Kowe PT apa tuh? Orang mandor biasa. Biasa. Moniko ya padha. Terus konstruksi rame. Tapi lak gon turune elek. Arep balik, Bos. Nak ngonten semangat ya ning mah wi. Kita semangat dinyo utane ya, ya. Rambut abang. Petuahi apa? Ngumpul apa? Ngumpul montor. Petuahi to Nur aku wong kerja lho. Wong kerja anggere ubah yo kerja to lah anak we meneng ora te yo. Mas Diman bali aku. Oh, selamat ya. Temen tuh di. Temen tuh Klino. Kene tulung. Nyapa temen tuh Klino malah edak kene nyapa to? Aku ora nani gak apa. Oh, we rono ngitan. Heeh, ngitan kok. Metu bethek wi. Bethek Semayang. Oh, iya bener nak Klino, tak kira metu dene. Ana kerja yang penting angger hati-hati wis wis to iki. Wis. Karo. Niki lho, lek dhuwit sok akeh lho. Oke, Mas Anggun. Karo Mas Anggune full YouTuber. Oh, ya, arbalik saya gitu, weh. Arbalik gue nabung. Oh iya. Weh, gak ngonten, weh. Iya, ini gue harus ngonten, ya. Support lor, YouTuber anakan support lor. Support, tanggap ini gak support, iya, weh. Iya, gue nih, kono panggah tetep gempur terus. Ngonten, awar lingal-lingal. Iya, ini. Ngelas, malah kelet. Ngelas, gak ngerti, ya, kok. Oh iya, nak pengen request konten las-lasan lor. Iya. Langsung tak las. Spesialis las, ya. Kayak mau nih tak las. Dabi loh, apa pas menek-menek, ngonten yang dur. Anu lagi bangunan malah ngapi terus ya. Anu iya karena proyeknya gak safety. Gak safety? Mana gak enak body harness jadi nak tak video malah seneng nih malah. Malah blok ya. Yo bahaya kadang enak mau titik tiktokan dulu. Yo gue safety deh tau tala nih apa no. Musuh yo terus gak enak anu belas bu. Gak enak pikiran safety gaya mau dewi. Enak sabuk gue naras rasen. Yo maka kan gak enak safety ini tau maksudnya. Jadi kerja ini bebas. Nah, nak cah ngurak-urakan ini ya. Gak tinggu, gembel-gembel kan ewu toh, guys. Itu di harness sih. Iya. Malah-malah ibu eh. Ya apa nih ngulas gantungan mana guys. Nah, semak kelepek nih piye toh sama ibu. Jong, ngamur ya. Ya sih, ibu penting gemur terus fanmu sama kayak. Fan apa ngefan kok karena mau ngireng tuh. Pernah dino tau ya,
500 nih kan? Kurang video 500. Yang mantan nuan kafe. Gembur terus pokoknya. Dik kerek karo didik gembeng Pak Dikulot, Adi. Alhamdulillah. Dik kerek. Kerek. Dik kerek idik. Kerek paling sekali kerek. Dik gendong gembeng. Gendong. Pansos. Ya em pansos. Sementara tuh pansos sih. Yo anu ya, aku iya. Aku ya pansos. Pansos lur. Wes apa nih? Wes ya. Yo wes pirang menit tuh. Wes oke sih. Wes bersambung karo mau. Iya. Yo yes kena lur. Tutup dong. Apa nih? Anu, tutup. Oke. Di sana lor terus bantu support youtuber-youtuber anakan. Aku dulu ya si anakan, PI ya si anakan. Tapi dia tetap di support terus. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Di sana lor. Soon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.